Lah ora sinden kocluk ora enek sing wani ngene iki. Madiun Ciamis kae. Monggo Bapak supados warga panjenengan ing Klumutan Saradan mriki rena lan remen ing penggalih kula suwun kanthi sanget tindak wonten ing pepanggungan. Sekali lagi tepuk tangan untuk Bapak Bupati kita. Monggo, Cak. Yuk. Para penonton sedaya monggo tangan di atas yo. Kula bungake tambah kata rezekine yo. Tepuk ning dhuwur yo. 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 Bareng-bareng yo. Yo Pak, semangat men dawa umure Pak, yo Pak. Nembang bareng kalian Bapak Bupati, ayo. Nonton, yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bapak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sedaya lepat nyuwun gungi samudra pangaksami nggih, Bapak. Mumpung menika wonten wanci ingkang tasih suci lan fitri. Sami-sami Mas Cahyo, mugi-mugi ingkang dinten riyadin menika kita sedaya dipun paringi berkah sehat. Amin. Nggih, amargi sehat niku ngendikanipun awis larang regane leres menika Pak Bupati, leres. Nggih, niki kersane sigrak dipun jenglengaken ngoten nggih. Wah, cocok. Mumpung menika jenengan dipun dampingi kalian Mbak Lucy Brahman. Brahman niku mumpung mumpung urung besar ndak dibeleh sok ayo. Makane niki dalu niki ki bintang tamune sapi kok ya klambine putih. Lah iya. Aku wis wedi lek ngadeg dikira Anoman. Iya. Wilujeng dalu Bapak Bupati. Sugeng dalu. Minal aidin wa faidin. Sami-sami. Wah, kula gaene kok kandosa kali Pak Bupati Mas. Nyuwun pangapunten lek riyen gaene nggojloki Bapak. Oh, mboten napa-napa. Tapi Bapak ini kan piyayine sabar. Nggih. Dadi ikhlas, dadi dipun gojloki napa mawon ya sadar lek awake dhewe ra tek genep dadi Bapak ya paham. Iya, nggih. Nggih, alhamdulillah. Das pundi penggalipun Bapak bangga mirsani masyarakat panjenengan luar seperti biasa, itu. Kelumutan niki luar biasa. Nggih, alhamdulillah. Dalu niki kula tak ngaturne matur suwun rumiyin dumateng Mas Cahyo Kuntadi. Alhamdulillah. Jane dalu niki kula mboten katut, Pak. Lah niki mau anu Bu Kesi telepon, "Kowe nganggur, ayo melu." Alhamdulillah. Matur sembah nuwun pun diparingi rezeki. Wow, nggih niku lek pas live TikTok niku. Dodolan daster Pak niku nggih. Akhirnya kula komen, "Ayo ning Saradan ning Kelumutan bidal akhirnya." Nah, mari ngono terus mireng Pak Lurah sambutan. Nggih. Lah sambutane men 8 juta. Aku budal ndruwedhekno. Piye ki kok keteranganku? Aku ngono.
Aja kuwatir. Tapi setelah melihat wah auranya beliau wis jenengan digdaya Pak Agus. Tenan. Wis omongane wong arep njaluk ya ngono kuwi. Loh, iki estu nyuwun sewu lho Pak Bupati nggih nyuwun sewu. Jadi langka lurah seperti ini di era tahun 2026 ya. Siapa yang tidak tahu pemangkasan anggaran tapi beliau digdaya wani ngenekne wayangan. Jempol 10 kagem Pak Lurah masyarakat pundi niki? Lumutan. Gitu Pak Bupati. Ngapunten Pak Bupati. Tadi saya dengar sedikit wah pembangunannya luar biasa. Jadi ngoten niku Mbah Lurah. Memang nggih Mbah Lurah. Mbah niku nggih tambah niku Pak. Nggih. Luar biasa nggih. Sukses Pak Lurah nggih. 3 periode lho. Loh, 3 periode Masya Seumur hidup niku dadi lurah niku. Masya Allah. Masya Allah. Ngambung wedhus kok guyang-guyu. Terus? Pak Agus, I love you. Wah. Ngapunten lho Bu Lurah, ngapunten. Monggo Bapak, monggo Bapak. Ya, Napa Pak? Pangkur Caping Gunung? Nggih. Sing jengleng Mbak Lucy berarti. Ya, nggih. Ning ngangge tata krama jengleng Pak Bupati lho ora. Wis nggih to, pun to. Ibu mboten derek to? Ibu niku pun lasa wis ngerti pokoke lek. Ora tek genep kula niki. Nano. Saben bengi nyawang Halo si, ayo. Jengleng. Pareng to iki? Pareng. Ijen nggih Pak nggih. Pak. Nggih. Nggih Pak. Gendang selak isu. Lah Bapak nyingkur kono lho Mas aku isin no. Oh, ngono piye pancen ngono kuwi imane kuat kok ya. Nggih. Iki cara jane iki cara pitik ngoten sing pitik wedok. Katak-katak ngoten nggih. Heeh. Nggih. Bos. Nggih. Ngapunten Pak Bupati. Saiki to? Heeh. Lah, arep angkrem to malahan. Lah niki kan ancang-ancang memeh. Ngapunten Pak Bupati. Wisin aku. Ketek wedi tenan Pak Bupati kali jenengan. Nyun sewu lho, kula riyen nate ngabdi ten Medion. Tak kandhani ndek ben enek bintang tamu wedok Nggih. jengleng Pak Bupati, teko omah setruk langsungan. Teng pundi niku? Oh, teng kabupaten piye nek Betul jadi. Kabupaten Temporogo mboten. Oh iya. Mai bareng jengleng Pak Bupati seger waras. Ayo wis. Jajal, cilik ngono tok lho. Nggih. Cilik ngono. Ngapunten Pak Bupati. Pak Bupati malah kula malah mesake. Lah disawang marai dosa, ora disawang mubadir. Ayo. Langsung, Pak. Yen memajang mung nganggo janur kuning. Nggih menika pitik nembe dobol. Kula wis. Kon jengleng malah wek-wek ngono kuwi. Lah Bapak mendelah. Marai ucul ngono kuwi. Munggule kirang dhuwur nggih. Nggih. Ayo. Kembang wae weton gunung. Wes lagi gendeng tenan iki wisan. Napa ra gelem Bang? Ngono we aku. WA piye? Yu THR ku urung. Ayo. Ngapunten Pak Bupati. Pacitan sarui
Lah ora sinden kocluk renek sing wani ngene iki. Masalah iki disembah karo Kyai sak Madiun iso bokonge kaya ngono kuwi. Aku wis diomongi mumet tok jaman 2026 iki mbuh ya seniman terus nek ora tau uripe. Nah iya. Aku arep nglamar anu dadi napa? Juru pembersih. Ojo. Gene Pak Bupati sekpri. Iki sinden-sinden lek sepi wis arep inden, arep dadi tukang pijet doan iki. Refleksi. Monggo Pak Bupati. Batine Pak Bupati astagfirullahaladzim. Dalangi omong apa. Lho Pak ngapunten Pak. Aneh. Panas udian sing sayung-sayung sing rukun-rukun iya aja ora ayo iya sik parian sekedhap Pak Bupati ayo iso ndongakne Pak Bupati iso ndongakne Pak Agus iso ndongake masyarakat Kelumutan wiwit saking Jawi piyambak Susana ayo ndang film horor ayo nggih Yesus ayo Terah kembaramu sing almarhum ngono. Iya. Nanyo. Menyang pati. Lah kok numpak tosa. Numpak tos. Prayo dingkulen sikile kok. Ah ya ora apa-apa sesekali. Mosok ya penak terus. Mobilnya sing didadakne numpak tosa deh. Iya. Pak Bupati. Lah, metu. Mugi-mugi jenengan sehat, bahagia, sejahtera, jaya sentosa. Kok ora titik to, Dik? Lah niki kan banyak doa kan semakin banyak yang dikabulkan nanti. Doa saya pasti terkabul. Wah lah. Karena kula niku wong prihatin. Dandang mangure ayo. Nggih. Oke, makasih selanjutnya. Ayo, sayangku Dian Sastrowarto yo. Ayo. Pak Bupati sampai stres jeket. Lah kan Nikolas Saputra. Pak, anake jenengan niku nuwakal lho, Pak. Jan rusuk. Tenan kok. Mangan ketan. Dicampur-campur lodeh. Lodeh. Ayo. Sedaya warga masyarakat Kelumutan. Mugi-mugi rezekine akeh. Allahumma amin. Sungen akeh taun ngarep nggo nanggap payang maneh. Allahumma amin. Makasih ya. Mbak Dian, makasih. Oh, Mbak Dian Sastro maksudnya. Sapa iki? Mir, ayo Mir. Ayo coba kaya apa? Sopi ala juba. Ayo. Tuku jangan. Lah tau masak to kowe? Tuku mawon lho tinggal tanggapan kok, Pak. Oh iya wis. Romangan remarem. Mugi Pak Bupati, Pak Lurah lan sedaya masyarakat Kelumutan pinaringan ayem tentrem. Allahumma Sik, penontonnya sing semangat Pak Bu. Niki sing dudungane jenengan kok, sing amini jenengan ning ngangge lagu Allahumma amin. Kersa nggih? Sing kersa muga-muga akeh rezekine. Nggih. 1 2 3. Allahumma amin. Nah, jos selanjutnya coba kaya apa iki? Neng Surakarta. ora sida. Prasida dintai Pak Bupati. Kula warga Madiun lho, Pak. Estu niku. Nggih, ini saking pilang kenceng niku, Pak. Nggih, percetakan Jaya Abadi Sablon. Waduh. Malah iklan. Neng Surakarta. Tuku apem. Bapak Hari Wuryanto. Mugi sehat ayam tentrem. Allahumma amin. Yo, iki
Nadia Arina, yuk. Sopo nek? Masak wedhus karo kambek dicampuri brokoli. Hop sik, tembungmu iki dumpyuk. Iso karo kambek iki lho. Lah ning Kediri ngono Lek karo ya karo tok, kambek tok. Iso karo kambek lho. Baleni. Masak wedhus karo tok kambek gak iso, Pak. Dicampuri brokoli. Bapak Agus ganteng sekali dan baik hati, nyuwun sawerane. Ora gathuk. Nyuwun disangoni ya dhewe salah. Baleni Pak, baleni. Kowe lek njaluk Pak Agus ora kelakon. Lha piye? Duwite sing nggawa bulurah. Ala 100 lho Pak. Ora nggawa kok sitheng ora nggawa kae. Ayo. Terus, ayo bapakmu coba Ariel Tatum. Ayo. Ayo. Keri-keri. Loh. Ngapa tau kok guyu, Pak? Itu parian loh. Iya. Keri-keri. Neng jero. Oh. Pak Bupati, aku anakmu loh. Lek ada anak ngeten iki mang gecek mawon. Lho iso apa kuwi ngelem Pak Bupati nggih keri-keri ora. Mbak anu no, Mbak Brahman. Nggih, kula cendhek mawon. Nggih. Sami kula. Dilat wesi. Kowe ora nek panganan wis didilat ora. Dilat wesi karo mlaku mundur. Mugi Pak Bupati tansah panjang umur. Allahumma Amin. Nggih. Panasudan. Panas sudan aling-aling caping gunung. Nadyan wadon sarwi Swara suri ngetan kali ngulang biasa sak langgamipun nggih Pak. Dek jaman berjuang njur kelingan anak lanang yen tak openi ning saiki
Dalem. Anu. Gending Caping Gunung niki filosofipun luar biasa. Menapa, Pak? Ngemutaken perjuangan, kesederhanaan. Oh nggih. Insyaallah nek kados Pak Kades niki sederhana ngoten insyaallah saged langgeng kados Pak Agus niki. Amin Luar ya biasa. rabbal alamin. 3 kali ini luar biasa. Elok nggih. Kula mawon biasane mung pisan ya, Pak. Nggih niku. Menggoke niku Ah nggih. Enggoke. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi rejo. Angkat, yo. Kesarengan Pak Bupati. Ora Oh. Kur kesarengan Pak Bupati Hariwur. Tepuk tangan untuk Bapak Bupati kita, Pak Hari Wuryanto. Wah, nggih. Sembah nuwun katresnanipun Pak dumateng seni lan budaya. Ya, nggih. Atas-atas lho, Pak. Nggih. Sugeng tindak. Nggih. Oh, alah. Oh, piyayi kaya ngono lho. Repot-repot Mas masak. Nggih, matur nuwun, Mas. Napa Mbak Lucy? Iku lho ajudane kok bagus Ram. Repot-repot. Oh, nggih. Niku katresnan THR ngoten. Katresnan THR. Nggih. Alhamdulillah. Mugi-mugi ora lokak saya kebak, tambah Amin, barokah amin. Bapak Nggih, Bupati. nggih, leres alhamdulillah. Bupati sing piyayine alus, andap, asor, anuraga iki Pak Iya. Bupati Madiun. Dulu sebelum menjabat bupati ya tetap seperti itu. Nggih. Dan sekarang menjabat bupati nggih tetap rendah hati piyayine. Lah mila Leres. saking menika Perlu nggih. dicontoh ngoten. Perlu niku. dicontoh. Biasanya bupati kok kan piye-piye kabar malah cekel polisi. Ayo ngono. Ya, ngono kuwi. Nyapa lho ngono kuwi. Aku sak kilas kleru omong aku. Ayo, bupati ketoprak maksudnya ora ayo. Kaya prenku kok. Nggih sampean ki Niki nggih ora. rawuh Bapak Dewan. Nggih. Terus Bapak-bapak Lurah Kecamatan Seradan. Seradan. Leres, Masya Allah. Nggih. Auranya sampun ketawis. Leres. Iya, cuman Bapak Kapolsek nggih rawuh menika. Aku wedi ya lek karo Pak Kapolsek karo Pak Dan Ramil wedi ya. Sebab Langsung gobios. kok gobios? Tembake loro. Wis aja mbok gojloki renorno. Apa iya? Pak nyuwun THR ngono marang Mas Biden. Iya. Mboten lho Pak guyon nggih Pak. Ayo. Sekecakaken lho Bapak. Nggih. Masyaallah. Tak takoni sampean. Nggih, nggih, wonten. Wong iki lak rata-rata pengen sok lek mati munggah swarga. Nggih. Lah,
Syaratnya lak taat karo agama. Nggih. Sing pinter nyedakke menungso ning agama antarane kiai karo polisi iki pinter endi? Kiai. Ya ora. Kiai ndongane mandi, Mas. Mboten. Kiai cedhak karo Gusti Allah. Mboten iso. Polisi. Kok saged? Sok-sok lek enek kiai wong-wonge lali karo Gusti Allah. Ning lek enek mukmen, enek polisi ning dalan mesti ya Allah astagfirullahaladzim aku ora nggawa SIM. Nah ngono Aku tahu pas aku lali nang nggawa SIM, Pak polisi liwat to. Wah, cegatan tak dungani ayat kursi. Heeh, sak mejane. Kuwi tahu pengalaman, Mbak. Nggih. Tiap tahun tiap wonten ning tahun. Klumutan mriki selalu wayangan, selalu bersih desa. Tempatnya juga di daleme Pak Agus mriki. Nggih, luar Kon biasa. ditata nggone ya kepenak, kono buakul, kono bakul sing mirsani lho jenak pinarak kaya ngono kuwi. Lah, nggih. Mugi-mugi sing mirsani nganti tutuk lakon diparingi tutuk anggenipun momong anak putunipun. Amin. Kuwi nggih. Diparingi panjang yuswa sehat, mengke kondur sapa syukur bagi pikantuk hadiah. Ngoten nggih, Pak Bu nggih. Nggih, Alhamdulillah di zaman sakniki niki nggih Mas, nyun Pripun? sewu niki kenyataan sine lapangan. Napa-napa niki padha sepi. Nggih. Yang sadean padha sepi. Wong tani padha sambat, tapi alhamdulillah lho Piyai Klumutan iki ketawis digdaya. Makane kula sebutne wau Pak Lurah itu luar biasa. Nggih. Iso nyembadani masyarakate. Masyarakat itu luar biasa juga. Oh, wis kahanane koyo ngene tasik kersa nguri-nguri budaya tarian. Wah, nggih. Lho. Swadaya. Swadaya. Nggih. Ngeten iki nggih ora kabeh wong niku piyai pilihan nggih Pak nggih. Iya, Nggih. alhamdulillah tahun ngajen agak meleh nggih Pak nggih. Oh pasti, pasti. pasti, Nggih, nggih. nggih. Mesti wayangan ning dalange mbuh. Ayo. Sik diselani Nggih, Durpres nggih. siap, monggo, monggo. Ada 10 Durpres Nggih, menika nggih, saking nggih. Bapak Kapolres. Nggih. Ning 5 dhisik tenggen 5 dulu. limbukan ku sing Siap. hadiah gede-gede goro-goro. Oh nggih, nggih. Menawi panitia wonten ingkang mandhegani babagan Durpres, monggo pinarak wonten mriki carane ngundi piye? Nah, monggo kula aturi paring dawuh. Monggo panitia. Apa kang ngerti pundi, enek kang- bejane awak mirsani wayang delalah itu Lah, hadiah. nggih. Nggih. Wonten apa mboten? Nggih, nggih. Syukur bagi mungkin pun Pak Lurah, kondur pripun riyin. Pak Lurah? Nggih. Nggih. Oh Pak Lurah perwakilan. Oh, Nggih. Masalah tasik dahar lho Pak Lurah Nggih. iki wis ditimbali masalah. Nggih. Mboten napa-napa. Ngapunten mboten ngerti. Nggih. Dipun sekecakaken Pak Lurah Kelangon, nggih. Dahar pecel. Ayo, nggih. nggih. Pundi Pak Lurah lakon pundi? Kae dahar pecel sebelah Pak Bupati. Pun wayangan nggih. Wis tau, mbiyen. Masyaallah, Wah, lek Pak. ngenyang kaya ngenyang Lombok. Alah titenono somben tak parani. Selamat Monggo, malam Pak Pak Agus. Lurah. Sugeng dalu. Nggih Mas. Tasik imut nggih. Nggih, pemain bola olahragawan. Oh, alah nggih. Tadi mriki mak kleru tibal aku engko. Nggih. Masya Allah Pak Lurah hebat luar biasa nggih. Matur suwun sangat. Nggih. Anu badhe diundi sak menika Pak Lurah? Ngeten, pangapunten niki wau kula nggih bingung Mas Hajo. Lah sebabipun menapa? Lah ngeten. Niki wau panitiane mboten cepak nomor. Bedean berarti ya? Lah nggih, pripun carane niki? Kula anu diparingi Pertanyaan. pertanyaan apa pripun amrene bagi Durpres niku mboten enten nomere tapi enten ingkang nampi ngoten lho. Ngeten, sakniki diurutke mriku kali mriko to. Nggih. Saking kulon Nggih, terus nggih. Karitan. Sakniki grup sing sisih kilen riyen nggih, Pak Nggih. Bu nggih. Ketika bisa langsung ngacung dhisik. Sak sampunipun ngacung mangke nembe menjawab. Yen menjawab sik dereng ngacung niku gugur. Ngoten nggih? Nggih. Nggih. Pertanyaannya tentang wayang. Nggih, cocok. Tentang wayang. Gampang niki, nggih. Persiapan mriki riyen liyane kendel riyen khusus sebelah Kilen. Kilen. Malam hari ini wayangan bersih desa di rumah Pak Lurah Agus dengan Dalang Cahyo Kuntadi. Lakonnya apa? Ngacung sik. Hup, lah ke ibuke ke. Ibuke sing ngangge jaket merah. Masih. Masnya yang duluan. Yang duluan Oh, masih Mas. duluan. Nggih, Ya, Mas, nggih. Mas. Iya, iya. Mas, ya Mas, kene. Iya, nggih. Iki. Nek. Nggih. Mang Minggah, tidak, Mas, mang minggah, tidak. Pak. Nggih, Ah. nggih. Nggih. Lakone namine sinten, Mas? Cindrayu, Mas. Siapa saja? Cindrayu, Pak. Apa ora? Cindrayu. Cindrayu saking Oke. pundi Mas? Kalau saking Karangjati. Tebih Mas. Beh, niku Ngawi. Lintas kabupaten. Lintas kabupaten. Luar Kabupaten Ngawi. Nggih. Nggih. Napa lakone, Mas? Romo Tambak, Pak. Romo tambak 100 bener. Nggih. Pak Lurah yang mendetakan ingkang Oh alit-alit. munggah le munggah cah ganteng kok main-main ganteng mungkin ini. Kentang.
Jan masak lah bocah bagus. Masih milih sing gede apa sing cilik? Waduh. Sing ageng mangke goro-goro. Lah sing ageng Bu Sinden niku. Oh. Pak Pak Lurah iki nakal pun sih. jarak kula niku pun kula empet mergi ten Bu Lurah lho Pak. Jenengan kok jarak kula. Niki nyuwun sewu. Pundi? Lah niki nyuwune gedhi kok diparingi alit to Pak. Lah wau terus Mas Cahyo ingkang gedhi mungkin nek pas goro-goro. Walah nggih, nasib muri oleh kipas angin ri. Mintok dobel ayo. Sumuk. Terima kasih sama panitia. Nggih, para sederek panitia kalih Bapak Kapolres nggih. Nggih, Pak Nggih. Kapolres. Nggih. Sembah nuwun hadiahipun. Foto riyin. Mengke kula kirimne Pak Kapolres babe saking mriku. Nyun sewu juru foto saking desa. Nggih. Pak Muklis Ning pawon wong malan. Bu Sekdes napa sinten ingkang moto pangapunten. Nggih. Enggak, Bu Sek, Nggih. mriki Bu Sek. Nggih. Salaman Mas Totoke. Yo salaman tenanan iki Kak Totoke. Mpun napa dereng? Nggih. Nggih, sami-sami. Gentos sebelah mriki pundi, Pak? Tengah. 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 Tengah nggih. Mangke Pak Lurah ingkang nuding sinten sing ngacung dhisik dhewe. Napa Lakon Rama napa- Tambak. Napa ngeten? Mbah. Digoleki dipadosi ingkang nem napa sepuh sing ngacung. Napa? Napa umum? Kok ngacung? Lah sing iso ngacung lak sing enom to, Pak? Oh ngoten. Oh, nggih. Lah kula suwun niku sing sepuh niku. Oh, Ngacung pinten to? Maksudnya ngacung pripun? Ngacung, ngeten. Oh alah nggih pun monggo nderek. Monggo. Mesti ngumpani lho Pak Lurah ki ngumpani. Ayo. Tengah nggih. Nggih. Lakone Rama Tambak. Siapa nama tokoh utama pada lakon hari ini? Oh, Bapak baju merah? Nggih, Merah. Baju merah kali nggih, baju merah. Nggih. Sing riyen. Jumeneng Pak, mriki Pak. Pun sing kalih monggo nika lare Putri Nggih. nika alit niki menggah mboten Napa-napa, napa-napa. Mengki nggih. pertanyaane lain mawon. Lain. Nggih. Oke, siap lho. Wis kasihan monggo sing mbak kecil naik Suboto, nggih. Cahyu. Nggih, kesane adil. Sami-sami bareng niki wae sareng niku. Nggih. Nggih. Nggih, acah. Monggo-monggo, nggih, Pak. Waduh, masyaallah. Niki mesti apa lagi, Pak ya, apa iki pecinta wayang. Ya ra wong Bukti mriki mawon masalah nggih nggih. Niki boleh. Nggih. Nggih. Tokohipun nggih. Nggih. Perkenalan riyen mawon. Rama Tambak nggih. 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 Nggih, Prabu Rama Wijaya. Rama Wijaya, tepuk tangan luar Nggih. biasa. Nggih. Nama sinten, Pak? Saking Kula pundi? Asmara Santo saking Jiwan Madiun. Wah, Asmara Santo. Oh, Iki alah, enak. bebas. Ngetoke bapake arep lumer. Ayo. Mboten. Kula kula Pak Mbak Lucy. Oke. Terima kasih. Nih adik sinten asmine, Dik? Namanya siapa, Dik? Namanya siapa Cahyu? Salsa. Oh, Sasa. Salsa. Oh, nggih. Koncone Miwon kalau Sasa. Nggih, Sasa. Iya. Kelas berapa Cahyu? Kelas 5, Pak. Kelas 5. Padha kali anak kula ing kelas Kula 5. sing nang ngerti mawon. Jenengan Nggih, nggih. Pak nggih. Lurah. Sekolahnya di mana? Oh Jakarta, oh jauh. Jakarta. Jauh tibake. Oh, Kalau kinten di alah. Klumutan ngoten nggih. Nggih, sami anak kula nggih Ciledug kok Lah mriko. nggih. Badhe kula tangleti. Monggo pripun? Bulurah namine sinten ngoten lho. Nggih. Berarti kan mboten ngertos. Nggih. Nah nggih. Tidak apa-apa, siapa tahu. Oh, siapa Nyata. tai? Nggih, siapa? Monggo. Tahu namanya Bulurah? Enggak tahu. Yang lain, Pak, yang lain. Yang lain, Bulurah yang mana? Nomor 1 apa 2 kan nggak tahu. kalau satu mawon. Satu apa Mboten. nggih. Mengke mboten ping 3 nek banyak. Nggih. Nggih. Apal Pancasila nggih? Wis Pancasila mawon. Monggo. Nggih, kersane pun monggo menghadap ke sana ke ibunya. Nggih. Monggo Pancasila. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh Indonesia. Wah, elok apal tenan. Biasane grogi ndredeg lho nggih. Elok apal tenan nggih. Jakarta ya. Nggih, nggih. Monggo dipilihne sing cocok napa ngoten, Pak? Nggih. Nah, nggih.
Monggo, Pak. Nggih. Niku mesin jus niku, nggih. Niki setrika kesane nek sekolah bajunipun rapi. Oh, nggih, nggih nyetrika bajune dhewe, nggih. Oh, nggih, monggo. Jan. Nggih. Nah, kersane tumbuh rambutnya. Nggih. Makan buah. Semakin subur Mas Moro Santo. Lah niki teng pundi enten ya? Nggih. Apa sampean? Nggih. Nggih. Anten nuwun tasik kalih nggih, Pak. Nggih kalih. Sebelah wetan gentos. Mangke upami enten sing ngacung kalih mboten napa-napa. Nggih. Sinten sing maringi? Jenengan gentos, Pak? Mbak Lucy maringi pertanyaan. Ayo. Pertanyaan. Nggih. Waduh, Monggo jenengan. Nggih, siap. Sing niki masyarakat mriki nggih, sing gampang-gampang mawon. Sinten namine Carik Klumutan? Ayo. Ora nek sing ngacung mesti yo ora apal. Sinten? Oh, tangannya ndak ada yang ke anu mboten enten sing ngacung? Oh, ora entuk hadiah sampeyan gedine lho, ora entuk lho. Sing ngacung astane. Rezeki lho ya. Ayo. Hah? Ora ro? Ya wis gampang. Sapa dukun pijet Amerika Serikat? Mesti tekoni penak-penak ra ro ngeten. Sinten namine Bulurah Klumutan? Sik. Ibu genten nggih, bapak sampun. Bareng ya, Pak. Bareng loro. Ibu ijo kalih biru, bapak biru. Loro engko digekne pertanyaan lain. Kalih bapak sing jambulan biru kalih ibu sing kudung biru klambine ijo. Mriki. Monggo, Bu. Nah, mriki Pak enter setrum temen malah kesuwedot setrum malah mriki brodol brengos iki mriki. Ibu atos. Wah. Hadiah blower, Cak. Oh, blower serepan. Lah nggih lho. Apa ngono ora gelem jawab. Monggo, Pak. Jan masalah. Salah. Oh, ngoten nggih. Namine sinten, Pak? No. Hah? Pak Rasno. Oh, Pak Rasno krungku rasio, Pak. Monggo jumeneng mriki, Bu. Ingkang asmanipun Bulurah Klumutan, pertanyaan untuk Ibu nggih. Nggih, untuk Ibu. Sinten asmane Bulurah Klumutan, Bu? Bu Lastri. Leres mboten Pak Lurah? Nggih. Kirang lengkap Bu Lastri sinten? Mboten ngertos. Wis kok sami mawon. Panggilane sebab Ibu Lastri. Oh, panggilannya Bu Lastri. Sulastri. Tukang ngelas karo tukang patri, Lastri. Matri Pak Lurah ben ra lunga ya. Untuk Bapak baju biru SMP Negeri 17. Trilodono. Saged nyanyi. Oh, mboten saged. Lah kantun. Oh, ngeten. Oh, mboten mboten niki benten pertanyaane. Coba ngeten, Bapak asmane sinten? Wau. Mboten. Oh, mboten mau pun batan, mau jare ora ngacung, tekone pacare sapa ora ngerti. Niki sing penak-penake Mbah Kong. Joget napa nyanyi? Sak cerita. Nembang napa joget? Suara terbanyak? Beksa mawon kalih beksa. Mboten sah beksa kok kesuwen lek beksa. Ngajeng mriko riyen, ngajeng mriko. Namung ngeten tok. Kendange Mas Nopal. Jan Dengan lihat Bu Guru ya. Nggih, contone Adik-adik. niku. Ayo. Nggih. Goyang Pinggul Mas, kanan kiri Mas, kanan kiri Mas, maju mundur Mas, maju mundur endi kok maju terus. Pokoknya harus sampai bener. Penak lho Pak niku. Penak niki goyang pinggul Mas, kanan kiri Mas, maju mundur. Mundur. Pak iku seneng iku maju ae. Pokoknya sampai bener. Maju mundur. Niki nyon sewu sehat lho Mbah Gong, mboten purna dadi niki seperti olahraga nggih. Nggih, ginjele men sehat Nggih. nggih niku. Sehat nggih. Kanan
goyang pinggul Mas. Kanan kiri Mas. Goyang pinggul Mas. Maju mundur Mas. Mundur. Mundur. Maju. Mundur. Sera. Maju. Hei. Mundur. Rumah saku kaya ning pasar Seleko kae lho. Masalah kemana? Hebat lho, niki olahraga kersane sehat. Kok kan mundur kok maju. Ayo Pak. Ayo. Wis, penting hadiah to. Hadiah. Bu, jenengan Bu sinten mau? Bu anu. Bu sinten? Bu Lastri. Sasa, sapa? Bu, itu Sasa ki lak cah cilik mau. Oh, sapa Arek jeneng? asma sinten, Bu? Ramija. Bu Ramija kok Sasa. Bu Ramija. Jenengan kersa mboten goyang kados Pak niki wau, lek kersa 100.000. Ayo. Bu, kurang Bu. Biasane melu senam pagi no. Ayo Bu. Ayo. Mboten pun. Ayo. Dem 100.000. Ayo. Lombok 70 kok gelem. Ayo kowe. Lumayan, Goyang Bu. pinggul Bu. Goyang pinggul Bu. Kanan kiri Bu. Maju mundur. Loh Bu, Emin maju mundur Bu. Maju mundur Bu. Puter puter. Hop, saiki bareng cah telu. Ayo, cah telu. Bapake ibuke karo Mbak Lucy. Ayo, Mbak Lucy tinggi herder. Ayo, apa? Ayo. Herder. Anu apa jenenge? Wadah nih Bu. Kalau apa sing dicontoh lho apa jenenge? Leader. Oh, leader. Ayo. Yo, siap? Ibu siap, Bapak siap. Ayo. Iya, nggih. Ya, Ayo. siap. Bismillahirrahmanirrahim. Siap nggih, Pak? Siap. Goyang pinggul Mas. Kanan kiri Mas. Maju mundur. Maju mundur. Maju mundur. Maju mundur. Muter muter Mas. Muter muter. Ayo. Hop. Yes. Mbah, putune nonton mboten niki? Sujune ora nonton, paman nonton, wah mbahku koclok iki. Bu, mriki Bu, enggak niki janji kula niki, mriki. Ya, nggih. Elok luar biasa. Napa bar pramuka jenengan? Bar pramuka kok coklat lho celonane lho. Nggih. Tak kira siaga nggih. Nen sami-sami mang dongane kula sehat nggih. Ini ada permintaan penonton. Apa? Jadi Pak Lurah, karena ini kan lomba berjoget, Pak Lurah maringnya dia kali joget. Ayo Pak Lurah, ayo. Ayo Pak Lurah, kanan kiri Mas, kanan kiri, maju mundur, maju mundur, maju mundur, maju maju maju, mundur mundur mundur, maju maju maju, mundur mundur mundur. Batine Bu Lurah, Pak, kaya aku ke lho Pak, pas karo aku lho Pak. Nggih pun kok diparingne, nggih kalih. Wah, jan. Ah, nggih. Masak, nggih. Ngaturaken dos pundi? Monggo dipoto. Nggih, masyaallah, kersane nggih masak jateng saben dawuh saged kula tuntun mriki. Nggih. Pak. Nggih. Loh Pak Lurah, benjing terus saben. Oh, mantuk gobyos terus kipasan. Ale yo mlembung. Oh, masyaallah. Suwun nggih Pak, pun kesupen lho nggih mengke. Nggih Pak, Bandung ngapunten nggih Pak. Nggih, sehat selalu nggih. Matur nuwun. Matur nuwun Pak Lurah. Nggih. Sampun to niki? Nggih, sampun. Nggih. Sembah nuwun. Mugi-mugi barokah kagem sedaya para warga masyarakat ing Klumutan mriki Pak Lurah. Nggih, Pak Lurah. Nggih, sampun. Nggih. Oh nggih. Maju mundur. Maju mundur. Nggih. Sampun Mas. Nggih, jenengan men dikancani Mbak Winong karo Mbak Birgita, coba kaya apa satu lagu Mbak? Oke, siap, Ayo, siap. nggih, diaturake. Sing kepenak sing ala sekarang. Ya, Katresnan sejati. Yo, ayo diaturake. Monggo dados berpacu dalam melodi. Yo. Mandat kanan,
sembah nuwun, matur sembah nuwun. Surprise kalian lagu sanesipun mangke dipun aturaken wonten ing goro-goro. Ngono ya, Mak. Lan nyuwun ijin dumateng Pak Lurah warga masyarakat Klumutan sumrambahipun pepundhen kula Bapak Bupati Hariwuryanto. Mumpung anak kula ingkang barep menika nembe libur supados nderek ajar mayang nyabetke wayang. Babetane wis lumayan. Yen pake wis kalah. Ya, ngono ya, Mak. Ya, padha rakit mbacutne gelaring cerita. Monggo.